Audio sound system. Yo. Mirsani Bu RT goyang malah gedek-gedek. Lho kene Mas. Bajeke iso goyang ngono buku. Kepengin iki jati. Wah, jan. Monggo Pak RT. Ngempet goyang. Pak RT ngempet. Monggo Pak Bayan, monggo Pak Bayan. Sabto pandita ratu mring siramu tato sisianku mugi Gusti ngelani aku bakal ginawa mati. Ayo yo yo Sakura yo.
RT ki krungu musik ki langsung ora Nggih. iso menahan untuk goyang, Mas. Iki Bu RT iki kepancing, Mbak. Ya penting bersama. Sing penting aja jojokanku kesurupan iki. Nggih. Aman Pak, aman, mboten kesurupan iki. Nggih, pokoke aman. Pawange Pak RT. Oh nggih, wah jan. Dadah. Iki bakule wedang ronde ya ngersake lagu. Menapa Kang Mas? Ya iki dientekke sih. Oke, siap. Sabda pan